Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa manuk balatewa kakanane apa onde-onde Jawa ayo para muda taat ing agama limen murni tentrem ayam uga mulya. Ngapunten jagal ruyen nggih kula mangke kula nyuwun. Jaya. Rangga muda. Oke. Terima nunggal. Yes. Ngoten nggih. Bola kiprah siap nggih. Salam budaya. Sari budayaku. Ukir sari jaya. Rangga muda. Oke. Terima nunggal. Yes. Matur nuwun sugeng amirsani.